Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu wa fisabi lan iku ing wa fisabi lan iku ing dalam kang kaping 7. Ansilatur rahmi bab nerangake ansilatur rahmi saking nepung sana. Wa fisamini lan sangke wa fisamini lan ing dalam kang kaping 8 an bukti saking bentuk wal adawati lan satru wa fitasihi lan ing dalam kang kaping 9 anil amri saking perintah bil ma'ruf kelawan kebagusan wa nahya lan nyegah anil mungkari saking kemungkaran wa fil asir lan iku ing dalem kang kaping 10 an waibati saking gibah utawa ngrasani wa nami mati lan adu-adu wal buhtani lan goroh faman mongko utawi sapane wong lamun iku lam ya'mal orang ngamal sapa man iku lam ya'mal orang amal sapa man hadil amali ing iki-ikilah ngamal al-qabihati kang ala
Al-Qabi kata angolo fit dunia ing dalam dunia ni. Fit dunia ing dalam dunia wahafidolan kerakso sopoman kuku kol fuku kollohi. Kuku kollohi engah piro piro hae kusi Allah. Nak ngono piye ya muru mongko lewat sopoman wong. Ya muru mongko lewat sopoman wong hadi suturi. Ing iki-ikilah piro-piro panggonan diret al asrodi kang 10 fisaatin ing dalem mongso wahidatin kang siji wahidatin kang siji waman utahi sapane wong lamun iku lam yahfad orang reksa sopaman iku lam yahfad orang reksa sopaman hadil kuku ko madkurati ing iki-ikilah piro-piro hak kang den tutur yang kusu mongkona tepi sopaman fikuli sadrin ing dalam saben-saben lirenan netepi migdarul alfisanatin ing dalam mongso sewu tahun ing dalam mongso sewu tahun wabak dadalikalan ing dalam wabak dadalikalan ing dalam sabadane mongkono-mongkono lah hisap hisap sewu tahun iku mang tusaku den giring dosaku den kiring sopan nasu menungso ilal makani maring panggonan alladhi rupane makan tang suru kang gumelar fi ing dalam alladhi alaihi mengatasin nas apa dafatiru amalihim apa dafatiru amalihim miro piro buku catatan ngamali man wayak wayakufu nalan podo dafatiru amalihim biro-biro buku catetani ngamali nas wayaku wayakufu nalan podo mandek sopon nas bidalikal makani ing dalam mengkono-mengkono lah panggonan mikdaro alfi sanatin ing dalam mongso kiro-kiro sewu tahun wayu tolan din paringi opo daftarun buku sopo badum sebagian nas biimanihim kelawan sebab imani nas bayadon hali putih bayadon hali putih wayu tolan din paringi opo daftarun buku daftaron ing buku sapa ba'duhum sebagian nas bisi malikim kelawan piro-piro arah tangan tengenin tangan kiwone nas suwa dan hali ireng suwa dan hali ireng wa ba'duhum lan sebagian nas min waro iduhurihim saking burine gegerenas saking buri gegerenas bon. Kalau wingi dipun terangni bab tentang nalikane wong niku dipun hisab kalih Gusti Allah. Nalikane wong niku dihisab kalih Gusti Allah niku enten pos hisab niku katae niku 10 pos. Lah, setiap pos niku wau ditangleti pertanyaan siji. Pertanyaan sitoh niku nek kula panjenengan kok nalikane ning donyane ning donyane kula panjenengan gak pernah ngrekso niku pokoke nggih sakarepe dhewe. Nah niku kula panjenengan mandek ten nggene panggonan liren niku mau selama 1000 tahun taune akhirat. Padahal tahun akhirat niku sedino mawon saking dino akhirat niku podo karo sewu dino donyo. Berarti kula sami panjenengan saged bayang nih. Nek sewu dino niku berarti telung meh tigang tahun nggih, meh tigang tahun. Niku mawon nembe sedino tenggene dino dinten dino kiamat. Lah niku umpama lah nek kula panjenengan gak napa nalikane ning donyane mboten kreksa pertanyaan niki wau awake dhewe niku ten mriko mandek selama 1000 taun. Jan suwi banget 1000 taun. Pun. Lah kalau wingi dipun terangne
bahwa sing pertama wong niku nalikane tenggene panggonan pertama kala wingi dipun terangne yaiku tentang ditakoni tentang urusan salate. Nalikane ning donya sampean niku salat apa ora? Terus yen malih boten namung salat, gandengane salat niku zakat. Mulane aqimis shalah wa atu zakah. Wa atu zakah. Wong niku nalikane ditangleti aqimis shalah jeneng napa tegakno salat, mesti gandengane zakat. Wong niku nalikane namung nglakoni salat tanpa nglakoni zakat. Nah, niki yo gunjing ibarat niku corong napa wong mlaku niku gunjing sebelah dengan salate napa iba salate niku sregep. Salat limang waktu yo sregep, mari ngono salat sunah yo sregep. Tapi bareng zakate gak pernah ditokni. Niku nggih termasuk napa gunjing. Mulane berkaitan nalikane kula panjenengan niku mau salat zakate yo ditokni. Mergo krana zakat niku kanggo resik-resik. Ibarat niku kula panjenengan gawa pakaian kotor gitu. Pakaian kotor niku tetep kan mboten penak, mboten penak. Lah kula panjenengan salat, salat ngadep ning gone pangeran, ternyata zakate mboten ditekani. Padha karo gawa kotoran tenggene Gusti Gusti Allah. Mulane aqimis shalah wa atu zakah. Lah niku nalikane kula panjenengan lolos ten mriku. Nalikane ning donyane kok ya salat. Ya senajan kadang-kadang wong niku harapane kula panjenengan wong iman ning gone Gusti Allah salat niku kewajiban. Tapi kadang-kadang enek Gus kula niku salat niku sedina kon ping 5 niku durung iso kan ngoten. Lah terus kula niku pripun? Nah kula sedina niku durung iso. Nah niki terah mboten saged. Terah yo napa napa mboten saged tenan. Paling tidak niku harapan kula panjenengan niku napa? Ya nek umpama sedina 5 urung iso ya wis papat. Papat kok urung iso ya telu. Tapi kan kewajiban kula panjenengan kan 5. Lah umpamane kula lakoni sekawan Gus, lah wong awake dhewe niku wis ngerti 5 kok mung dilakoni 4. Niku ya kula panjenengan ninggalne napa padha karo ninggalne kewajiban. Padahal kewajiban niku wajib kanggo kula panjenengan nglakoni salat. Mulane nek wis napa awake dhewe niku dipilih karo pangeran mulai cili belajar sholat, akhirnya pun mulai iso sholat limang waktu. Kula panjenengan dilanggeng nih. Syukur-syukur kula panjenengan saged napa nglakoni sholat daim. Nah sholat daim niku napa Gus? Sholat daim, niku sedikir tenggene Gusti Allah. Niku diarani sholat daim. Nyapa kok diarani sholat daim kerono sholat nopo didikir dan gede Gusti Allah kontinu. Jadi nek kula panjenengan sholatin namung limang waktu gitu. Nek sholat daim niku kula panjenengan dikirin niku setiap waktu, setiap jam, setiap detik. Jadi sampai hati kula panjenengan niku diisi kalimah dikir dan gede Gusti Allah diisi kalimah Allah. La ilaha illallah ten gene ati niku minangka napa salat daim. Lah nek kadang-kadang enek wong niku napa pertanyaane ngeten. Sakaratul maut niku wau tekone kula panjenengan kan mboten ngertos. Gitu, mboten ngertos. Lah nek kula panjenengan gak ngerti sakaratul maut niku tekone kapan? Padahal wong niku dengan keadaan sing harapan niku kula panjenengan niku dipundhut kali Gusti Allah dengan keadaan yang paling bagus. Mbok waktu salat utawa waktu deres utawa waktu napa jenenge qiyamul lail ten kene dikiran ten kene wektu bengi. Lah tapi kan kula panjenengan mboten ngertos nasibe. Wong kadang-kadang wong niku nalikane ning gone kamar mandi ning ten kene WC. Niku enek wong ning WC mari ngono terus bablas niku nggih ngoten.
Nah, jaga ni kulo panjenengan, berusaha kulo panjenengan untuk nopo, kulo panjenengan untuk selalu tedek ten gene pangeran. Carane pripun? Kulo panjenengan nglakoni salat tadi, dikir ten gene Gusti Allah. Nek dikir lah, carane nak kulo panjenengan ten gene kamar mandi gak oleh kulo panjenengan nglafatne ning kamar mandi la ilaha illallah subhanallah mboten angsal. Lesane panjenengan mboten angsal. Lah pripun carane ben panggah nyantong ten gene Gusti Allah, ati sing dikir ten gene Gusti Allah, ati diisi kalimah Allah. Allah. Jadi umpama sak wanci-wanci kapundhut kali Gusti Allah dengan keadaan eling kali Gusti Allah. Nah, pun. Sing nomor kali wa fisani yus'alu an mutaba'atil hawa. Kalau wingi dipun terang nih an mutaba'atil hawa. Nalikane ning donya awakmu iku mau nuruti hawa nafsumu apa ora? Lah umume wong ya ta. Umume manungsa niku kon api terus niku ya dudu manungsa malah. Nah wong api terus niku nah malaikat niku iso api terus. Karena sebab malaikat niku mboten duweni sahwat. Mboten duweni hawa nafsu. Mboten duweni sahwat niku men malaikat. Tapi ini jenenge menungso, niku makhalul kotok wanisyang. Jadi uang niku yo kadang imane niku kebe serge, gitu. Kadang iku nak umpama ini kemaksiatan, awak dewi niku iso ngeremes gak mangkat ngelakoni maksiat, iku roh nah iku maksiat. Tapi di saat nopo kadang-kadang awak dewi niku yo nopo wes jogo tenan, tapi ternyata yo tetap nopo ngelakoni maksiat. Mulane mutabatil hawa diusaha nih kula panjenengan niku wau nirakati hawa nafsune ojo sampe kula panjenengan nuruti ngumbar hawa nafsu. Lah krana sebab napa wong niku nalikane ngumbar hawa nafsune an-nafsu katifli. Nafsu niku kaya bocah cilik. Nek kula panjenengan turuti saiki umpama walah ya kadang-kadang lakone napa seneng-seneng napa seneng-seneng ya dulinan sing napa dadi ini sebabe lali karo pangeran dituruti bajur ngoten terus mari ngono sesuk meneh dituruti mali akhirnya kan napa padahal nafsu niku nak dituruti pisan sesuk niku ngejak meneh ngejak ten ngene perkara sing Allah mulane mutabatil hawa awake dhewe niku wau berusaha untuk ngeker hawa nafsune. Carane pripun? Kula panjenengan selalu napa nyetek ten kene Gusti Allah. Yo berusaha lah. Wong urip niku kon sampurna niku gak enek, Pak. Jenengan terus napa ngibadah, terus mboten enten. Yo kadang-kadang yo nuruti hawa nafsu, kadang-kadang nggih mboten. Tapi kanggo napa kanggo nyelamet nih kula panjenengan niku kula panjenengan aja sampe kula panjenengan selalu nuruti hawa nafsu. Kados dawuh Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi niku pernah napa teten mriku ditangleti para sahabat Kanjeng Nabi perang niki termasuk perang paling gede kan ngoten. Kanjeng Nabi dawuh ngoten, sahabat iki dudu perang sing paling gede. Khusus perang sing paling gede niku perangi umatku akhir zaman. Yaiku apa? Perang napa ngeker hawa nafsu. Gak nglakoni maksiat. Mulane ten zaman akhir, Pak, kula panjenengan niku gak nglakoni maksiat niku pun luar biasa. Ngibadahe biasa sing penting ojo sampe kula panjenengan selalu nglakoni maksiat. Wis diusahane ten sekemampuane awake dhewe. Diusahane tenan awake dhewe aja nglakoni maksiat. Dene ngibadahi kula panjenengan gak patek tenanan wis gak apa-apa, tapi sing penting aja sampe nglakoni maksiat. Ngibadahi gak tenanan, maksiate terus. Lah niki kan repot. Ampun. Sing nomor telu kalau ingin dipun terangne wasadi suku kukul walidain. Yaiku ditangleti tentang hak-hak wong tua loro. Kula panjenengan nalikane ning donya niku karo wong tua wis piye? Apa awake dhewe niku karo wong tua wis iso nyenengne wong tua?
wis iso bakti ten gene wong tuwa. Tapi nek kula panjenengan bales jasane wong tuwa kaya-kaya urung iso. Nggih ta? Awake dhewe ya dadi wong tuwa nggih ta? Awake dhewe pernah dadi anak, ya pernah dadi wong, ya saiki dadi wong tuwa. Nek bayangne awake dhewe niku wau bales jasane wong tuwa gak iso pun to, mboten saged. Mboten saged. Lah pripun carane kula panjenengan nalikane isik kadunungan wong tuwa loro, kula panjenengan aja sampe awake dhewe niku wau ngelakne atine wong tuwa. Enek sebuah cerita. Pernah zaman napa yus zaman akhir zaman zaman boten danten gene daerah kula niku enek ibuke bapake niku pun kapundhut berarti kanton ibuke niku duweni anak gitu duweni anak niku mau kali duweni anak niku kali delalah anak kali niku wau sing sitok niku wau kecelakaan akhirnya situ kantun anak sing lanang krana wong tuane wadon iku mau wis napa saking bangete wis tuwae akhire napa wong tuwa wadon iku mau diramut karo napa karo anake sing lanang. Delalah gitu. Delalah. Anake lanang niku gak patek gati karo ibuke. Mboten patek gati karo ibuke. Rumangsane dhek niku ngramut wong tuwa wis pokoke nek isuk dicepaki mangan ya wis mumpun kan ngoten. Dicukupi mame anune pun ngoten. Tapi niku ya semun sae lah. Bahasane pun napa nyepaki mangan. Tapi niki mboten anake sing lanang. Anake sing lanang niku ndelalah niku wau nyen seneng saya napa gelek nyeneni wong tuwa. Pernah suatu ketika ibuke niku wau lara ndelalah ibuke niku wau pengin ten ngene jeding ten ngene kamar mandi wetenge niku pun murus wetenge lara. Arepe ten gene kamar ten gene jeding. Loh. Ten gene jeding. Karena diceluk anake le. Wong desa niku kan biasane nek isuk nang sawah to, Pak. Gitu, ning sawah. Anake ning sawah sing lanang mantune ya melok ning sawah. Niku nek wong desa. Nah, padahal wong desa mungkin kula mriku. Niki asli kenyataan. Delala krana ibuke niku wau gak iso ngadeg gitu. Nek napa nek arek gak iso ngadeg. Akhire saking napa saking wetenge niku pun mboten kuat. Wedi nek anake engko sampe umpama hajat ten mriku, eek lah bahasane ten mriku. Engko anake niku muring-muring. Jogone wong tuwek, anak niku sampe ngadeg. Ben orang muring-muring. Akhire napa wong tuwa niku wau medhun kok nggone bayang. Ibuke niku medhun kok nggone bayang. Medhun kok nggone bayang krengkelan. Lah mun dugi ngandhap. Lah jarake kan asine kan mboten tebih. Krana wetenge niku pun mboten kuat. Akhire ngesok mlakuten ngene noten ngene kamar mandi dalam perjalanan kok nggone napa enten ngene bayang ten ngene WC niku wau mpun medal ten mriku akhire kan tetep mlampah dene kamar mandi loh ngono ya Allah banjur ngoten akhire napa akhire ibuke wis teko kamar mandi wis mpun duki kamar mandi ten mriku wis pokoke berusaha diresiki awake diresiki mantan ngoten delalah arep munggah ning gone napa jenenge ning gone bayange malih pun mboten kiyat mantan mriku li anake delalah anake sing gak patek gati niku wau sing mboten patek gati niku wau teko kok gone sawah umume wong nak teko kok gone sawah wis panas-panas gitu
nyawang ibuke kaya ngono, delal anake gak pati gati bisa diamuk ibune bu sampean. Sama niki tak rambut ape-ape malah tak rambut ustaz. Nah bahasa iki kan ngono, wis tak rambut wis tak kapan-kapan. Lah kok malah ngrepotne aku. Bahasane anak niku kados ngono. Ngrepotne aku. Lah terus sing kon ngresi sapa? Mboten mikir di awake dhewe nalikane sik cilik kula panjenengan iku nalikane eek diresiki karo wong wong tuwa. Mboten mikir sakmene. Akhire sange terus diomeli karo anak. Sampai wong tuwa niku keweton niku ngomong ngeten, "Le, awakmu cilik tak gadang-gadang, awakmu cilik eek tak resiki. Awakmu nangis bengi aku melek." Tapi bareng wis napa titi wangsane awakmu wis gedhe lah kok malah napa balesamu karo aku kaya ngene. Wis Le, aku gak rido nak sampean ngono kuwi. Sampean ora bakal mati nek urung nemoni kejadian kados ngoten niku. Niku Ibu sampe ngomong ngoten. Akhire napa mboten dangu kalih dinten ibuke sedo. Ibuke sedo. Bontiramu. Banjur ngoten akhirnya terjadi tenang. Mboten dangu Pak, setengah tahun sangka ibuke kapundhut kalih Gusti Allah, anak niku wau menapa lara setro. Lah iku ngalami kaya sing terjadi kalih wong tuane. Mulane hakul walidaini kula panjenengan berusaha semaksimal mungkin sakuat tenagane awake dhewe anak awake dhewe dadi anak kula panjenengan kudu iso mbanggakne wong tuwa aja sampe kula panjenengan ngomong kasar ten kene wong tuwa ben kula panjenengan niku biru abaakum tabirrukum abnaakum nek kula panjenengan pengen dibagusi anak kula panjenengan bagusano tiang sepuh. Nomor sekawan an hukukil aulati wal iyal. Dan beriku pertanyaan ini kula panjenengan ditangleti hak-hak ten gene anak kare hak-hak ten gene napa bojo keluarga. Lah hak kula panjenengan ten gene anak napa? Ten beriku enten dawuh yaiku napa ayuksina ismahu awake dhewe ning gone anak kudu sing pertama niku nalikane anak dilahirne awake dhewe gawe jeneng sing api gitu dijenengne sing api. Nah aja dijenengne Arab maring ngono napa Abdul Butun umpama Abdul Butun iki kan yo api ta Pak Arab ya Abdul niku kawula Butun niku weteng kan bareng gede dadi ini mangan. Nah niku sing salah ya wong tuane ta ngoten niku la wong jeneng napa napa dijenenge Abdul Butun utawa meneh napa Ibnu Jahannam anake neraka Jahannam dadi anak ndelale ya mbok wedi dan ada mati. Lah mulane ten mriku hae wong tuwa ayyusina ismahu ida wulida. Awake dhewe kon napa jenenge anak sing anak iku mohon nalikane anak dilahirne dijenengi sing apik. Krana sebab napa jeneng niku kinarya jo asma kinarya jopo. Dadi nek jenengan jenenge anak Ahmad paling gak nek lanang niku enek Ahmade tafaulan ten kene Kanjeng Nabi ben anake lanang iku dadi solih nek wadon iku dadi solihah. Terus nomor kali awake dhewe niku wonten nggene anak, hake anak ning malih yaiku ayu allimahu kitaballah ida akola. Awake dhewe kudu mbelajari maca Al-Qur'an ten nggene anak. Gitu. Nalikane anak niku wis mulai iso ngerti bedane antarane apik utawa elek. Wajib kanggone kula panjenengan belajari. Dan niku lho panjenengan mboten sakit yo diterati napa diterne ten gene pondok ten yo utawa ngene kiai ben diulang karo kiai. Tapi yo ngerti yo Pak, awake dhewe nak titip niku jenenge titip sepeda gitu.
jenengan titip sepeda ten gene parkiran niku kan mboten dangu, kadang-kadang seberapa jam pinten, Pak? 20.000. Lah nek jenengan bali ping 5 pira, Pak? 10.000. Lho ngono-ngono ning gone kiyaine ira ta, di pondokne, wayahe ketemu kiyaine ndak oleh kuwatir anu wedi napa jenenge nyangoni kiyaine. Lho ngono kuwi ya lucu sih. Lah niku cara guyonane ngoten niku, Pak. Ya, kula panjenengan nirakati anak sing paling penak nek umpama kula panjenengan gak iso gak kuat nirakati, paling tidak awake dhewe niku dadi wong sing lomo ten kene iki ya. Iya. Ya seniku paling penak. Mun toh mangke di napa di unduh karo anake kula panjenengan. Jenengan tingali wong sing lomo ning gone kiai, wong sing selalu gawe longgar ten gene napa ten gene wong sing ramut agamane Gusti Allah niku diparingi kenapa kalih Gusti Allah kelonggaran keluargane dipun paringan diparingi duriyah sing apik, mesti anake dadi anak sing apik. Niku pun kula titeni kepriyen. Pokoknya kok enek anak api, iki berarti wong tuane ternopo wong tuane niku ya api. Ternyata kayak wong tuane biasa, ternyata napa nek ketemu karo kiai mbuh nukone rokok, mbuh napa utawa ngirimi jajan sak piturute krana sebab niku wau anake didadekne anak sing salih, anak sing ahli Quran, kadang-kadang hafal Quran. Barang ngoten niku niku krana tirakate wong nek gak iso awake dhewe niku masani poso kanggo anak dikiran maksudnya wiridan kanggo napa jenenge anak nyupot anak awake dhewe niku tirakate lewat kados ngoten niku wau. Lah sing kewajibane kula panjenengan niku wau mulang Quran. Nah, mulang Quran diulang karena sebab napa nalikane man taraka aulad wa waladun jahil waladan jahilan oh nalikane wong niku wau ninggale anak sing anak niku mau bodho wong iku bakal dikirimi apa sing dilakoni anak kok sampai awan anak niku gak dibelajari Al-Qur'an gak dibelajari ilmu agama anak niku sampai gak nglakoni perkara sing apik munggo agama besok nalikane ten gene dina kiamat wong tuwa wis kapundhut kali Gusti Allah mun sari anak niku nglakoni maksiat niku napa dosane dikirim niten gene wong tuwa. Mulane awake dhewe niku anak niku diramu sing tenanan. Dalam arti diramu sing tenanan, nek awake dhewe gak iso mbelajari diusahane dibelajarne kangung ten gene para kiai. Iku sing paling penak. Nah, ampun. Nomor 3 ayung iha ida arota yaiku nikahne anak nalikane anak niku wis karep anak wis memeti ketoke kok nyawang napa nek lanang nyawang cewek ya wis mulai napa wis mulai cara pitik niku napa nek pitik ning arene apa Pak pitik apa mulai memeti ya memeti ngoten niku ngene ku awake iki kudu peka oh berarti ki anakku wis wayahe napa wayahe anu nikahne. Aja kula panjenengan enek wong nekone maring ngono kerjaanmu apa le? Ya. Delalah dek niku ganti kerjaan wis gak usah ngelamar anakku. Oh gak usah pilih-pilih Pak. Rizki jodoh niku senapa sing ngatur pangeran. Nek awake dhewe iki pokoke nek napa enek jodoh awake dhewe ya tetep wong niku tetep usaha pengen napa golek sing terbaik kan ngoten. Tapi niku rahasiane Gusti Allah. Syukur wong iku mau santri, santri niku ora kudu dhewe niku napa ning pondok, lulusan pondok mboten Pak. Santri niku sing penting gelem salat. Nek enek wong kok salate temen senajan ora pondok niku diarani santri. Kadang-kadang arep pondok niku ya dableg barang kok. Subuhe niku lho iso maridan melok duka barang. Subuh niku melok duka. Ya. Dadi subuh niku bablas sampe duka. Lho ngono lho kaya napa jenenge iki santri, tapi ya wis piye meneh jenenge santri kadang bengi ya turune jam 3 ngoten niku. Wis maklum mawon. Dadi sing penting dhek niku mau isih ngramut salate lah, sing ngramut salat. Pun
wa iyali terus bau kan anak sakniki hae ten gene keluarga. Ten gene keluarga niku napa? Ten gene keluarga kula panjenengan nek ten gene dawuh Kanjeng Nabi wali Said salah satil kisol wong niku nalikane pengen bahagia keluargane Sayyidina Ali iku sing pertama kutul halal awake dhewe maringi napakoh ten gene anak bojo niku barang sing halal. Aja digoleki barang sing remeng-remeng Pak, sing haram Pak. Apa enak remeng-remeng ya aja dicitiwane anak-anak bojo. Karena sebab napa? Niku mangkene sampai anak dadi anak sing napa bandel niku jenengan tuturi malah wani karo jenengan. Jenengan suwuk ganti dhek niku nyowo. Niku sing salah sapa? Ya panggah wong tua, panggah sing lanang kan golekne nafkah sing ora halal. Mulane dawuh Kanjeng Nabi kutul halal. Goleko nafkah sing halal, kerja sing halal, nyambut gawe sing halal, hasilnya halal, krana sebab halal, perkara halal niku nggawa barokah. Yo barokah. Lah barokah napa? Anak manut karo wong tuwa. Anak iso njogo ten napa nama baike wong tuwa. Niku lho, niku nggo barokah. Sing nomor kali ten gene napa? Ten gene kewajibane ten gene keluarga kula panjenengan kenali ten gene para ulama. Dijak ning gone majelis gone ulama. Pokoke sadurunge 40 dina awake dhewe niku mau isih ketemu karo ulama. Lah nek kula yakin jenengan iku jenazah. Lah piye wong napa malam Sabtu ngeten iki ngaji. Seminggu malih mangke malam Sabtu malih ngaji malih. Wis pokoke penak-penak wis pokoke. Bayang manut karo ulama niku penak. Lah niku anak keluargane kula panjenengan yo dikenalne para ulama. Le ngaji rono. Bu ayo ngaji rono. Umpama kok awake dhewe ibuke gak melo, awake dhewe ngaji teko ngomah pas napa biasane kan ngoten. Jagong ning gone kamar mari ngono cerita mau aku pas ngaji diceritane karo Gus Hadi niku ngeten. Umpama cerita akhirnya bojo niku kan oh iku hasilnya ngaji kados ngoten niku. Niku termasuk napa barokahe mukhalatatul ulama. Kumpul karo para ulama. Coba nek awake dhewe niku gak pernah kumpul karo ulama, rumangsane awake dhewe niku apik. Lah niku le sing dadekne qoswatul qulub atau seati. Lah niku ciri-cirine. Wong kok dhek niku mau rumangsa apik, niku berarti atine niku mau atos. Pun to, jenengan nek wis kadung atine atos, dituturane model piye niku lho gak keteh. Mboten keteh. Niku kosun nawes katung atau saat ini. Mulane sadurunge 40 dina awake dikumpul napa ketemu karo ulama niku dadi tolake atau sea ati. Katus ngaji ngenten iki dalam rangka awake dhewe niki atine gen gembur. Dadi krungu apa awake dhewe niku oh kae ape. Krungu adzan awake dhewe tersentuh untuk menapa napa jamaahing masjid. Krungu wong ngaji alhamdulillah krungu wong ngaji pengen delalah mari ngono Bu gawe omi lho eneng napa gawe apa-apa ta apa ngono digawa ning gone musala ene wong darusan bare karo digone musala lah niku wis barokah tok Pak barokah sing nomor 3 termasuk kewajibane napa ten gene keluarga yaitu sholatul khamsi ma'ali imam dipelajari awal dhewe niku sholat limang waktu bareng karo imam ning masjid ning musala nyonyane nek ana nyonyane ya dijak ning masjid utawa ning musala tapi nek ten gene kita fikih nalikane wong wadon iku mau isik dalam rangka isik nom niku sing apik niku sholate ten griya Pak. Tapi nek wis sepuh ngoten niku wis melu ning masjid ning musala gak apa-apa. Sekarang sebab napa wong wadon niku nek isih enom niku nalikane metu ning gone masjid utawa ning musala dikuwatir nimbul fitnah. Namun niku tok asih. Namun niku. Dadi juga apa-apa umpama cara jenengan manten nyar maring ngono napa bojone sik kinis-kinis dijak ning gone masjid utawa ning musala.
ya gak apa-apa, tapi lu api kersane ten griya mawon jenengan sing jamaah ning masjid nyonyane kersane ten griya. Kok nak wis sepuh kan wong ningali wong sepuh kan wis biasa mawon kan, mboten timbul fitnah. Mboten timbul fitnah. Mulane dipelajari kula panjenengan niku jamaah bareng karo imam mboh ning masjid utawa ning musala. Umpama kok sampe kula panjenengan kelangan wektu ten gene masjid utawa ning musala, kula panjenengan jamaah ning omah karo nyonya-nyonyane. Tapi mboten enten anjuran to. Dalam arti anjuran niku ngeten, jenengan wis aku sing penting jamaah ta karo nyonyae. Lah kok karo nyonyane jenengan gak tau ning masjid ya repot. Jamaah iki ning masjid, Pak, ning masjid utawa ning musa salat. Niku kanggone wong lanang. Dene kok wis wektune gak napa gak nutut kare nyonya ning omah. Kanggo gugurne kewajiban ben awake dhewe niku kanggo gugurne kewajiban awake dhewe ben oleh barokah jamaah. Pun. Wis, wal khamisu sing nomor 5 anku kil hikmati. Awake dhewe niku napa ditangleti tentang hak-hak khidmah. Khidmah napa? Khidmah ten gene agamane Gusti Allah. Dadi nalikane ning donya awake dhewe niku pernah khidmah ta apa ora? Enek kenapa acara agama awake dhewe melok apa ora? Kecimpung ten mriku napa ora? Niku mangke tembeko ditangleti. Khidmah ten gene napa agama, khidmah ten gene ilmu, urusan khidmah mal ten gene baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane awake dhewe niku wis yes, pokoke niat belajar lah. Urip niku asline nggih belajar niku wae. Mulane enek-enek wong bahasane kok ngomong alah belajar niku sing penting wis rapi yo wis mari niku mboten, krana sebab belajar niku minal mahdi ilal lahdi. Awet mulai awake dhewe dilairi sampai mati niku belajar terus. Dan nek wis mun keluarga yo belajare ngeten iki kumpul bareng mari ngono belajar khidmat. Gak khidmat belajar nopo jenenge ten gene wong tuwa, belajar ten gene anak dalam arti ngrambut anak. Mari ngono belajar napa ngeramut keluarga niku belajar semu kabeh niku belajar. Kabeh niku belajar. Mulane termasuk ten mriku ten mriki enten pertanyaan besok piye nalikane awakmu ning gone donya biyen pernah khidmat apa ora. Lah nek kula panjenengan gak pernah khidmat. Awake dhewe gak pernah ngreken agama, gak pernah ngreken kegiatan-kegiatan agama. Yo wong iku mau dideleten mriku ten panggonan-panggonan mriku 1000 tahun, Pak. 1000 tahun ten mriku. 1000 tahun mantik ten mriku. Oh wis mari 1000 tahun pindah ning gone panggonan liyane meneh sing nomor panggonan sing nomor napa? Sing nomor 6. Wakuku kil jiron yaiku hae ten gene tong tonggo. 1000 tahun nalikane ning donya gak pernah khidmat, 1000 tahun ning panggonan kono, mari ngono wis mari 1000 tahun pindah ning gone hae ten gene tonggo. Lah hae ten gene tonggo niku napa, Pak? Awake dhewe kudu iso napa ngapiki tong tonggo. Mulane tembreko enten dawuh to Kanjeng Nabi, wong niku sampurnane imane nalikane wong iku fayukrim jiro. Wong sing iso mulyani tanggane. Mulyani tanggane niku gambarane ngeten lho, Pak. Jenengan niku gak dadi penyebabe tangga gak kerasan kali panjenengan. Gak dadi penyebabe tangga gak kerasan. Duwe tangga mari ngono napa jenengan duweni ceren mbok buah ning gone tanggane. Kan yo gak kerasan kan krana sebab panjenengan. Niku jenengan termasuk gak ngekai ten gene hae tonggo. Enek tonggo ketoke napa awake dhewe mulane sampe enten gene kitab akhlak nika nalikane awake dhewe mangan enak, awake dhewe gawe duduh sing kathah, duduhe niku mangke di napa masak diduduhe diterne ten gene tonggone. Krana sebab napa tonggo mambu masakane panjenengan. Yuh, ambune enak sebelah. Mari kan kita akhirnya timbul yo enak. Lu awak ide kan malah nganu ngesah nih tonggo nih. Mang anopo jenengan mangan enak tonggo nih kelamet.
Lho niku lho termasuk jenengan niku wau ora termasuk mboten mboten nepati hak-hak e tangga. Tangga nggih ngoten. Men kali tangga niku wis pokoke diapi senajan kadang-kadang enek tangga niku sing greget. Wis pokoke jan kula awake dhewe niku sing disawang Gusti Allah. Berarti nek enek tangga sing gregete berarti niku karepe Gusti Allah. Berarti kula panjenengan kon sabar. Niku sampe sama. Lah tenek wong niku nek sampurna imane kapan nalikane wong iku mau gelem mulyane tangga tanggane sing penting aja dadi penyebab mboten kerasani tangga tangga niku ya dulure panjenengan nek enek apa-apane repot sing disambati ya tangga jenengan napa jenengan digawe sing mboten sing kula panjenengan repoti tangga jenengan loro mari ngono sing mbok repoti malih nggih tong tangga loro mari ngono ya tanggane sing repot loro mulane tangga ning awake dhewe niku kudu apik karo tangga nomor telu nomor wasabi ansilatur rahim yaiku kula panjenengan ditangleti tentang nepung sanak ragam utawa keluarga nalikane ning donya awake dhewe niku wau gelem dolen ning gone keluargane apa ora gone paklike gone bulike gone dulure gone mase gone adike dumeh dadi mas maring ana adike kudu pokoke nak riyo sampean kudu rene nak gak rene berarti sampean apa gak napa aku moh ning gone adike upamane taman sing napa masih mari ngono gak gelem marang ngene adike gak pernah rono niku yo kliru ku awake dhewe niku diniati silaturahim mbuh adik rono rene apa ora awake dhewe nek umah nek kesempatan yo awake dhewe niku njelon napa dolan rono gak kudu sing tuwek niku kudu di napa diparani mboten kan enten sing ngoten niku. Jadi nek adike gak rono, oh berarti adikku ki napa sing dhek yo gak gelem ora ning gone adike. Ning palike yo ngono bareng wong tuane wis gak enek putus hubungan karo palike. Padahal adike pae gak pernah disambangi. Mulane besok Pak ten kene yaumul hisab niku enek panggonan sing jenengan niku bakal ditangleti nalikane ning donya iku mau gelem silaturahim apa ora. Lah saniki zamane HP. Zaman HP nek awake dhewe umpama kok gak napa mriko repot mboten saged dolan mriko paling tidak hubungan lewat kabar ditelepon, mbake ditelepon, mase ditelepon, bapake napa paklike ditelepon piye kabare api niku napa silaturahim lewat HP. Ngoten niku. Oga kok HP mung digawe napa pantes-pantesan tok. Padahal karepe awake dhewe biyen tuku HP niku karepe napa iso hubungan penak. Bareng di HP tenan lho digawe main game, jan apa iku lho. Digawe main game, maring ora baterai entek yo mung dicas nggih main game male. Lha terus manfaate apa ngoten niku? Manfaate apa ngoten niku? Padahal karepe awake dhewe kenek digawe silaturahim lewat HP ini niku wau ditelepon bali masih adi sami nuruti pun sing nomor 8 ambukti wal adawati yaiku nalikane ning donya awake dhewe niku gelem ngeker bendu apa ora gampang muring-muringan niku lho Pak gampang muring-muringan dadi ana apa muring-muring gitu mulane wong niku ngeten lho keluarga niku sing napa sing dadi ruwe keluarga. Dalam keluarga niku asline niku enten dawuh niku yadkulu ilaihim dohikan. Wa yakhruju ilaihim dohikan. Wa yadkulu minhum dohikan. Dadi keluarga sing keluarga iku mau iso guyu. Jadi karo bojone iso guyon, gitu. Karo anake iso guyon. Karo koncone iso guyon. Jadi ketemu koncone gak meneng ae. Coba nek umpama jenengan ketemu kalih koncone jenengan, salaman assalamualaikum mari ngono meneng ae. Gak iso guyon.
kan gak iso cair kan keadaan. Lha iku duduhne bahwa kehidupan apa keluarga, kehidupan iku mau gak enek ruwe. Padahal roh dalam kehidupan musyarakah niku adalah guyon. Sampeyan guyon, mari ngono cerita guyon, akhire oh timbul napa? Timbul ten mriku oh ngarane oh kae ten mriku. Iku karena sebab napa, Bu? Guyon. Mulane wong niku iso ditingali bahagia orane niku nek wong iku iso guyon. Coba jenengan gak iso guyon. Oh gak iso bahagia, jamprut ae, nggih ta? Jua perut ae meneng enek kancane iso guyon ae guyon ae pelede terayu kae iso guyon lho mulane sing awake dhewe niku nek napa dalam musyarakah dalam musyarakah napa muasarah dalam muasarah napa dalam napa ning ngarani perkumpulan dalam perkumpulan gitu muasarah karo karo wong utawa karo keluarga niku roe yaiku guyon. Jadi iso guyon jos. Padha karo ngeten, jenengan karo bojo umpama gak iso guyon ngeten. Pokoke nang omahe dines nyawang bojone pokoke njop njaprut ta. Bareng ning njaba iso guyon karo kancane muamel. Enek bojone liwat. Mari ngono meneng cep. Lah dalah bojoku liwat. Bareng ning omah yo gak jaga imet gayane mau meneng. Iku lho dadi keluarga akhire nopo? Ibu emor napa bojone liwat ya slunthu gak nyopo karo pake gitu. Anake mlebu ya slunthu karena sebab gak iso guyon. Coba njenengan iso guyon karo bojone iso guyon karo anake iso guyon. Akhire napa kumpul iso guyon ngopi bareng ya guyon ngeteh bareng ya guyon mari ngono cerita apa napa kedep masa depane piye napa ngrancang masa depan karo guyon niku kan luwe penak. Mulane ruwe muasarah niku guyon. Mulane tempat iki aja sampe awake dhewe niku wau selalu napa dadi wong sing bukdu, wong sing bedu, wong sing muring-muringan. Wal ada wata utawa satru, gampang nyatru wong. Rono kancane disatru. Mari ngono ketemu si A ceritane, Kangkang, sampean wis krungu baro. Sing Pak Paiman kan. Pak Paiman winganane. Kae nenggoni rondong kae. Lho, ngene-ngene iki lho. Niku akhire napa? Terus sing terus nyatru mari ngono napa? Sing diomongi niku delalah rodok musuhe pisan. Akhire kan satru karo Pak Paiman kan. Dari kulo niku sing dadene sa satru. Mulane besok niku di ana pertanyaan ten berikutan ngene, enten ngene yaumul hisab niku tentang bendu, tentang ki tentang napa? Satru. Biyen satru apa ora? Karo tonggo, tonggo kata gak cocok, satru. Karo bojo kata gak cocok, satru. Telung dino gak ditaruh bojo nih. Lah terus sampean ning omah ora naruh bojo lah ya keluarga ya kaya neraka. Gitu. Omah kaya kaya kusun neraka. Bojo nih mau wana ketemu, wis meneng. Sing wedok ya ngono nyawang Pak Is pokoke kene. Ya kene iki umpama enek sing mati salah sitok ya nangis lho jane. Tapi nek isih urip ngene ya satron karo bojone. Wis ngene. Mulane Pak satru niku awake dhewe belusan apa dicairne nganggo guyon aja sampe lah satru. Awake dhewe urip pengin bahagia, awake dhewe urip niku karena sebab napa atine nek ora bahagiane wong niku atine bunga. Mulane nek bunga aja awake dhewe niku nglakoni satru utawa awake dhewe nglakoni bentu. Bentu ya timpet mari ngono digawe guyon. Digawe guyon karena sebab niku ngerusak tengene awak. Pun to Pak, wong niku nalikane muring-muring, darah niku munggah. Nak wis darah niku munggah, akhirnya dadi napa? Darah tinggi. Penyakit kan. Coba nawae dhewe niku pokoke aja sampe berusaha untuk njogo aja sampe muring-muring. Ngono ae wangele masyaallah. Ning omah wis iso, mari ngono ning gone embong. Delalah enek wong sepedaan niku lho ya greget ne. Niku kudu muring-muringan. Lho niku mulane belajare awake dhewe niku sampe mati, Pak. Sabar tenang napa jenenge ngempet ngempet napa muring-muring niku sampe mati.
Lah, tapi nek kula panjenengan saking ngramut ngoten niku, besok ten ngene yaumul kisab sing enek 10 panggonan, awake dhewe niku mau bakal langsung plus. Jadi mboten mandek 1000 tahun utawa mandek 1000 tahun lagi pindah ning gone 1000 tahun malih. Sing nomor 9 wa fitasi anil amri bil ma'ruf wan nahyi anil mungkar. Awake dhewe kewajiban nalikane ning donya niku kudu napa nekane keapian nyegah ten kene kealanan berusaha. Awake dhewe kabeh niku khalifatul ar. Kertos khalifatul ar, awa edi ini ku minongko khalifah ten gini muka bumi. Ini awa edi khalifah ten gini muka bumi, berarti kula panjenengan dua ini tugas. Amar ma'ruf nahi mungkar. Kabeh dua ini tugas. Jadi ini umpomo awa edi lingkupi ora kiyai, ora kiyai. Paling tidak awa edi neka-neka api aneh gini keluar, keluarga ten gini anak, ten gini bucu. Belajari anak, belajari bucu, andil ma'ruf, nahi mungkar. Niku tanggung jawab di kulo panjenengan. Ojo enak-enak. Dan sing levelnya kiai, sing udah niku ditugasi karo Gusti Allah dadi kiai. Ya sung ajak tenggene keapian. Tenggene keapian, nyegah tenggene kealanan. Niku tabligu risalah nekane napa risalahe Gusti Allah. Pon niku nomor 9, nomor 10 sing paling akhir anil ghibah wa namimah wal buhtan. Sing paling akhir yaiku ghibah niku rasa-rasan. Jadi nek-nek wong rasa-rasan iku dosane masyaallah, Pak. Dan ngene hadis niku nek diterangne wong niku nek ngrasa-rasa niku padha karo mangan daginge koncone dhewe. Nah, mangan daginge koncone dhewe. Dadi ketemu kae mari ngono rasa-rasa. Nek wong lanang niku gak patek pantes, sing pantes niku wong wadon. Tapi yo enek nek wong lanang niku yo napa enek sing lambe wedok barang yo enek. Senengane ngrasani. Niku jenenge lambe wedok. Padahal sing pantes kan wong wedok. Mulane ten ngene neraka bubuk ngapunten niki iki terangne mawon nggih. Cerita mawon. Ten ngene neraka niku besok niku kathah penduduk niku wong wadon karo wong lanang niku kathah wong wadon. Krana sebab napa? Apa wong wadon niku mau napa gak pernah salat. Wong wadon niku mau gak pernah ngaji. Ngaji Senin sore ngaji, Selasa sore ngaji, Rabu sore ngaji, Jumat sore ngaji, pul pokoknya seminggu niku ngaji terus. Tapi nggih ngoten, rasa-rasan. Lah krana sebab rasa-rasan niku lah sing dadekne akhirnya napa? Napa ganjarane ngamal niku wau di napa? Dientekne karo rasa. Mulane besok sing akeh niku wong wadon ten kene neraka krana sebab nalikane ning donya ning akeh rasa-rasane. Nek wong lanang niku gak pantes. Tapi yo ngoten, wong lanang niku nek ketemu ngopi ngoten niku ya sing cerita kadang-kadang ya tanggane bareng diceritani. Ya sik lanang gak wedok, sing penting awake dhewe niku berusaha ngurangi rasa-rasan. Berusaha ninggalne rasa-rasan. Mending cerita sing apa eneke timbang rasane wong liya. Sing terus malih anane gonimah wa namimah utawa adu-adu. Aja sampe dadi wong munafik. Wong sing narikane ning kene terus mari ngono ngedu kene, terus ning kono ngedu kono. Ngaten iku lho. Dadi aja sampe dadi wong sing tukang adu-adu. Roh nak dhek niku si A karo si B hubungane rada gak patek penak, mari ngono ngene si A cerita. Ai sing pakai sing ngene B critane bingung ngaten karo sampean. Nunggu ning ngene sing B ya ngono, critane sampean lho dielek-elek karo si A. Lho lha niku adu-adu namimah. Kok sampe kula panjenengan nglakoni kados ngoten niku, besok tindek ten kene panggonan sing nomor 10 jenengan 1000 tahun ten mriku. Sing terakhir wal buhtan yaiku gampang bujuk. Wong gampang bujuk niku biasane blatik niku sing gampang bujuk. Gitu ta? Blatik niku kan gampang bujuk senengane. Bareng mulane Kanjeng Nabi nek dawuh niku nek dadi pedagang dadi yo pedagang sing jujur. Dadi yo pedagang sing jujur. Niku krana sebab napa?
Krana sedap niku gawa barokah. Kok sampai gak jujur? Ya niku lho. Ya ini bahayane niku lho. Mangke ditangleti kan nalikane ten ngene pos nomor 10 niku mangke, oh awakmu nalikane ning donya senengane ngapusi. Gitu, senengane bujuki. Pun niki mawon sing kula aturaken mugi-mugi enten guna manfaate. Lan mugi-mugi kula panjenengan selalu dados tiyang ingkang tambah dangu tambah sae, tambah dangu tambah napa dipun paringi keimanan sing kandel, tambah semangat ngibadahi, dipun paringana duriyah anak putu sing sae, diparingi barokah umure, barokah keluargane, barokah desane sakwaji-waji dening balan dening Allah binaringan fasilitas husnul khotimah wa afa indal hisab amin. Sadherenge kula tutup kula diamanati kalih yaine kalih Kang Nur niku binjang dinten Kamis nggih malam Jumat nggih tanggal 24 Pak malam Jumat kliwon napa PPRT iki napa pondok niku ngawontenaken haule ibu kula. Lah niku mangke ngrawuhne penceramahe Gus Muafiq, korike niku internasional Pak King Medan. Jenengan nak ten kene YouTube nika ngertos Darwin. Darwin Hasibuan. Lah niku mangke di tiang Medan di napa dirawuhne ten kene pondok ngemplak. Pramila niki jenengan diaturi sedaya nek mboten lung mboten enten ngundur jenengan rawuh ten kene ngemplak niki minangka undangan panjenengan undangan lewat lisan wis ngeten mawon undangane niku wau le umumna ten kene majelis ngajine engko apa jenenge acara ten acara pondok dipun suwun rawuh sedaya kula kula napa antu-antu rawuh monggo sakerso sing penting napa kula napa ngundangi panjenengan semoga-moga dipun paringana kesehatan saged rawuh acarane dipun paringana lancar barokah ten kene sedaya kemawon khususipun ten kene arwah ibu kula dibarokati Al-Fatihah iya kan aku Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi kurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa muafatim minal fitani Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi kurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi kurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.